Duwe bojo dagelan to? Nggih. Nggih mumet kula. Dagelan niku sik disanding niku biasane penyanyi. Nggih. Nggih, mengke kula ke mropok. Mas Gareng. Nun. Niki wonten door press. Ayo, monggo niki diwaosi. Niki 1 magicom, 1 blender dan 5 jam dinding. Nggih. Kalian 5 hadiah menarik. Niki nomornya wis di napa tulis penjenengan sebut, lah sing cocok nomornya langsung menghubungi panitia untuk mengambil hadiahnya. Oke. Ayo, cocoknya sih. Nggih. Ayo, iki jenenge Dono Rasa ki ora ana eleke kok Mas Gareng. Untuk hadiah Magicom. Nggih, heeh. Nomornya piro? Lah piro kok malah bingung dhewe. Oh, iki lah. Nggih. Lagi ketok. 1841. 1841. Nggih, Magicom. Magicom. Ingkang cocok langsung menghubungi panitia. 1841. Nggih. Untuk hadiah yang kedua 1 gender. Apa kuwi? Apa ki? Blender. Oh, blender. Gendudu gendere nek masane dum-dumke. 1 blender. Nggih. Nomor yang keluar 1770. 1770. Nah, nggih. 1 blender. Ayo. Nggih. Terus 5 jam dinding. 5 jam dinding. Ayo. Masing-masing yang keluar nomornya 0132. 0132. Untuk yang kedua sing kedua 2008. 2008. Untuk yang ketiga Nggih. 0375. 0375. Ayo. Untuk yang keempat 1306. 1306. Untuk yang kelima Nggih. 1038. 1038. Monggo dipun cocokaken nomoripun, yang cocok langsung menghubungi panitia untuk mengambil hadiah. Iki seono meneh Mas. Napa Mas Gareng? 5 hadiah Menarik. Ya. Masing-masing untuk yang pertama Nomornya 1500. 1500. Oke. Yang kedua Nggih. 0623. 0623. Yang ketiga 0652. 0652. Yang keempat Yang keempat 3067. Nggih. 3067. 3067. Terus Yang kelima 3850. 3850. Nggih. Monggo yang Alhamdulillah. ingkang cocok saged menghubungi panitia. Leres. Sik, Monggo. nomorku mau ana sing cocok ra, Cah? Siar cocok iki sapa, Dik? Lah iki ya kok tak simpeni to, tak cocok dhewe to. Nggih, monggo. Niki para pamirsa ingin cocok nomoripun, ayo langsung menghubungi panitia. Malik pelok. Monggo malik pelok. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Wis rada suwe bapak. Kak Dini, ayo karo Mbak Suci. Oh
Nyuwun dipun aturaken lelagon memanik buka celuk. Monggo. Mas, Pripun? iki kowe ana pundutan saka Pak Jun. Oh nggih, ngersake napa? Caping Gunung Jengleng. Oke, siap. Samping Gunung Jengleng. Ini derek midhangetaken saking streaming Mas, mirsani streaming. Nggih, matur nuwun. Iya diaturke sik, buka celuk pemanik. Monggo. Ayo. Ayo Mbak Dini, monggo. Ayo Mbak, buka celuk. Monggo. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindharetno kang katon malila tak welingmu ingatan saeling senadyan cakutan sasu mendhe Rena wengi aku pun tansah ngeteni nanging biasa nyidak tetesing tresno kang satuhu tapi talite hatiku kang asa indah kasih gambar jroning hatiku kakuatan renggangi tadi ini aku kan nandang bronto lilanono caket mring sliramu kan sagang dereng kaya mimilin dono Garap kirama jaranan, Nduk. Nggih. mendung hati Yo! yen tak Oh! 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 Hey! Hey! Hey!
Terima kasih, matur nuwun wis diatur iki. Niki kula kentunaken dhateng para kadang penggemar wayang ingkang saking Jember, Pak Pomo saking Jember. Nggih, jarang-jarang dugi mriki. Nggih. Wah, luar biasa. Yo, Mbak Elisa iki mau nuruti dawuh anu penyuwun saking Pak Jun. Caping gunung jengglengke. Cocok. Yo, kene. Iki tandinge ya kudu karo Mbak Elisa iki. Mbak Elisa. Siap, Mas Sangi. Upamane panjenengan iki duwe bojo kaya Mas Garing ngono piye ya, Mbak? Duwe bojo dagelan to? Nggih. Nggih mumet kula. Dagelan niku sik disanding niku biasane penyanyi-penyanyi. Nggih. Nggih, mengke kula ki mropok, nek cemburung kok nek senengane apa? Bener, sing disanding penyanyi-penyanyi ini Ya. sing di dalam hati tetap satu kamu. Wah. Ya. Ayo, saiki tunjukkan keatiasanmu Mas Garing. Apa? Jenggleng Mbak Elisa. Oke. Ayo. Buktikan. Kula ketunaken Pak Jun ing wonten Melbourne. Nggih, ayo. Nggih, Pak Jun. Ya, Mbak, ya, Mbak. Anu. Saben bengi Nano. nyawa Awas. Yo. Waduh. Alah. Piye Mas Garing? Jenggleng wong Sulawesi. Ayo nadyan kepiye wae tetep enak wong ngowone atis kok. Ah iya. Ngowone atis ya tetep cocok ngene iki. Heeh. Aduh. Iya. Nek pertama gitu nggak apa-apa, mbuh mengko. Iso bola bali enggak. Lho kari delok mungsuhe kok. Yen memajang mung karo Awas. janur kuning. Kowe niat ngendangi apa ora? Lah gerak kendangi penak ya ngono kok. Iki sono terjadi lho kan. Awas, yuk, itu, jenggleng. Yuk. Iya. Wah. Jane ngopo sih dadak kayak gini Lho ya? biasane ping pindho ki luwih ganas. Ya. Ya oke. Oke. Ya sing ladeni wong tua Mbak Elisa. Nggih, mboten napa-napa kula Sabar malih ya. nggih. Nek kira-kira angel-angel ya dipotas ya wis. Dalang kok sadise ra umum. Apa ta? Kok dipotas ya modar no. Ora disayang ya. Sayang. Wong tas kok yang iki lho. Ya, anu Kembang wetan gunung ya so, yo, jenggleng. Yut. Iki tenaga tua ya Le. Mana ya? Telu. Luwet. Piye? Telu. Ganas. Telu. Wah. Jare ben ketok ganas. Ganas apa? Ganas ping telu, ping papat, lima ya peh.
Ya. Telu. Ya. Ayo, baleni. Ya. Mas. Wes, Pluk-pluk. wes ping telu nglepeh wes ora dipaksa. Ya nguyak anake selak melek. Ya agar ping telu anake nglilir kadenangan. Yo, lanjut. Pacitan. Sak. Serwi Awas, sebelah yuk. Ya. Ye. lumayan. Yo tapi isih banter sing mau. Saya suwi yo saya lemes. Saya lemes. Aku doleke lemes iki ora masalah lemes iki. Ayo, Lemes ki wis tegese liya. kena kabut tak ya. Ya Yo. dingin ya. Ya maklum, hawa dingin. Nano. Ayo. Panas. Yo, parian sik, parian. Selingi parian. Ayo, Mas Garing leren. Apa kuwi? Senam. Wong arep parian mbok omong mau. Senam apa kisinan? Lho kene kado mencolot kok ngabani senam. Yo, parian. Ya. Yo, ayo. Ya, ayo. Ya, aku ngerti lagi nulis langsung takon yo. Yo, anane Tuku walang tuku walang ning pinggir sumur. nang pinggir sumur. Warga Malang. Warga Malang. Mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang makmur. Amin. Amin. Duh, dawane arek tekan Surabaya. Arep golek rezeki ya dadak tuku walang. Ya seben umur segini dhewe. Ya ora apa-apa, sing penting ketemu. Yo, Dini, ayo. Anane Ya, Din. Tuku Tuku apa meneh? Oh, sik ta. Dede tok ya ben. Aja digetak kuwi cap apa kok getak malah saya pekol. Iya. Laris sedelok kowe apa-apa dituku. Nganti pengegong Gak sida tumbas nek no. Oh ya ora apa-apa. Agar Apek, Ya, Din. apek keres. apa? Apek keres. Apek keres ki apa? Kuwi basa ngendi to jane lambemu ki basa ngendi? Basa nganjuk. Oh ya. Apek keres. Apek keres. Terus piye? Tak balang watu. Tak balang watu. Bapak Kapolres. Bapak Kapolres. Semoga sehat selalu. Amin. Pak Kapolres arep balang watu iki piye? Dini iki ora cocok. Gawe parian kok malah. Kuwi Ngapunten lho. kuwi parian ora genah iki. Ya wong-wong ya maklum Mas bocah anu si janmu dini hari tadi ini pancen urung dewasa. Ayo petruk ayo. Yo jejere apa kuwi? Ayo. Ana prau. Ana prau. Dijejer telu. Dijejer telu. Ingkang mundhut lagu. Ingkang mundhut lagu. Mugi sehat selalu. Amin. Alhamdulillah Pak Jun sehat. Yo jejere. Mbak Suci. Ya jere Mbak Suci. Sapa Dita to? Heeh. Oh Dita. Durung gati lambene bosok terane mburi kabare mripate ra melek. Yo Dita. Yo Masak bihun masak bihun karo sawi. Bapak Jun. Mugi kathah rejeki. Amin. Yo jejere. Yo Neng Sulawesi ning Sulawesi. ngantongi biri-biri. Duh. Lho iki sinden kok Dursasana. Sinden kok guyub. Guyub piye ngono rek. Polri. Oh ya, terus Salam presisi. Amin. Jaya Polriku. amin. Amin. Yo jejere sapa kuwi? Mbak
Fahmi. Heeh, Mbak Ayo. Yang Magelang Yang Magelang. tuku es Tuku es. Polres Malang Polres Malang. semakin sukses. Amin. Alah. Ayo, Lekdar, Lekdar. Iki. Mbok-mbokane Siden, ayo. Ayo, Lekdar, Ayo, Dar. Lekdar. Beli gelang, Beli apa? beli gelang budak. Ora kuwo diseneni iki. Beli Eh, gelang. kuwi aja tak jarak lho. Kuwi sedulure ning kene lho, Mas. Lho sedulurane kene wong kene ora krungu takon. Mas Yuli kuwi sing sedulur karo Mbak Darsine ning Sragen kok. Oh. Kasat Intel. kuwi. Kasat intele sedulure Mbak Dar. Lah aku ora takon. Nek ndi mau? Nek ndi? Piye mau? Kowe nek ndi? Beli gelang. Lah ya Oh alah. Beli roti. Gelang. Bawa duit pora. Bawa duit boten. Berarti balaku pora to. Aja diganggu. Kuwi ngono wis lalen ya, aja diganggu. Eh. Beli gelang. Beli gelang Heeh. ke Surabaya. Waduh, menapa Sragen ora ono sedotan. Alah. Aduh menah. Aku medun. Aja mutung lah, aja mutung. Beli gelang ning Surabaya. Terus? Heeh. Apa? Polres. Polres kok. Kok posler? Polres kok posler iki piye? Polres, ayo. Polres Nah, Malang. Polres Malang. Jaya selamanya. Wis. Bisa parian ngono iso atine lega kae. Wis jarno Siden telat ngombe obat ngono wis. Untuk parian ora cekak. Ayo, Mbak Elisa genti. Ayo. Oke. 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 Tuku terasi. Ayo. Tuku terasi. Ayo. Tak nggo parfuman. Kemprok. Ya ben inovasi kok. Inovasi kok terasi ambil nau parfum. Pak Polisi bikin hati ayem dan aman. Amin. Nah, Amin. Apik. Yo Mas Gareng. Aku beran. Ayo no. Saka Semarang. Wis ngerti. Ayo. Menyang Malang. Adoh lho, Semarang karo Malang ki adoh. Malah ngandake. Lho arep parian bosok gawe kok. Yo. Saka Semarang menyang Malang. Terus? Anggota Polres Malang. Nggih. Hatinya selalu senang. Amin. Ayo. Tak gongke dhewe pokoke. Yo Mbak Elisa tutuke. Nano. Panas. Tukang son kepengin parian. Ora sah. Aku ya wah. Ayo, nano. Panas udan panas Aling-aling. Awas. Capek gunung. Baik, Mbak Elisa. Ya, gula dawuh macange. Dawuh. Ada salam dari anggota KAS FC Ki Anom Surata Vansi. Onje, sembah nuwun semua penggemar wayang. Jae kencur. Marah dia marah. Wis ben sakjane. Aku iki pisan iki geglo ora arep jegleng. Wis. Tenono wis. Ya lanjut. Pokoke iki agar aku digawe gelo terus bar wayangan aku mulih. Mulai neng sel. Mulih ngomah. Iya. Tak kira bali neng sel. Ayo mi soa ya monggo. Kelambine uret karek tulisi tahanan Polres Malang. Cocok. Pas. Lho aku tak sesuaikan kok. Lah piye? Tak sesuaikan enggak? Yang ada di Polres Malang sebagian kan warnanya begini. Iya. Ya Mbak Elisa. Mi. Ya. Misawa tapi gunung Netian Kepan paling ngulon. aku setia di kelakon
linggo lumane banyu yo langgame di zaman berjuang jere kelingan anak lanang tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing nate janji ning saiki apa lali walange kadung ning gunung tak jodohi seka jaga pipa londo Aku anu Mas pengendangmu ganti. ngapa to apa ora beneran iki piye Itu kendangmu ganti yo deblak kon ngendang yo. ya aja Pengendang senengane gawe-gawe ke wong tuwa. Nglegani wong tuwa pira wene to? Wong atas wong apa belani, kowe belani kowe. bilane turu kok bilane Oh. yo lanjut wong iki nek laris ya ngono kuwi lanjut Mbak Elisa syukur bisa nyawa gunung desa dadi reca Irama segernya wah yo Terima kasih matur nuwun
Mas Garing kok tutuke patet songo.